Keluarga besar Wonogiri. Tak putih Mbak Ayu, tak tindak putih. Tapi ngaren tindak bae ora numpak taksi. Dewean opo ora wedi timbang ngatur kula urut ngancani. Rasane mas alias kepenak ngancani kada rada kapotan yen purun mas enggal-enggal rencani. Dodol Garut ya say. Kocok karawani. Topel ngelagan telek ngomongan. Niki lonjong nopong Mbak Ayu pate pindahan. Blonjoneng pasar karut prawan rondo buatku sing penting nurut. Iya semaran mas kemugelan opo anting-anting ojo sumelan nadyan rondo dijain kepling lo mas apa iya Mbak Dari Anugerah Mandiri Neo Kuci Laras. Masih spesial buat keluarga besar Wonogiri jika tamu undangan ge. Ayo yo yo yo. Tak undi Mbak Ayu, pada tindak undi, tapi ngaret tindak bae ora numpak taksi. Dewean opo ora wedi tindak nganggur kula purun ngancani. Pate pindahan. Ampun kula mas sampean, ampun kujiwo kula rondo anyar ditinggal lunga. Awan-awan lunga blonco neng Wonogiri. Prawan rondo buatku sing penting gemati. Mas